wong. Dialak-alak terus. Wah, bojoku wis biang galak tenan kok. Angger jagongan yo budhe biar Mbak Siti wis mesti nyantel api terus. Aja ngono to bune kowe iki ditanggap wis matur nuwun. Lah piye Mbak Siti meso ngebek, Pak, nggih ten Sinoman mboten mbok kula nyuwun tulung mang pados ki bojoku. Wasang golekke kowe iki anu tanggame ora arep goleki Sinoman. Nggih ngapunten mboten saged. Ya alon-alon ngono kok yo. Yo bune. Iso nganggo mandeg meneh wong tuwae bola-bali mung mundak mandeg kaya ngene tenan kok. Iya kok. Oh, terus ke yo. Enggak celak padang aja. Sing girong Pak Yana karo Dek Aris. Aku arep girong sing sitok cahe jembar-jembar sing sitok. Beda ya karepmu. Memandang suarane numpak bintang dan mesium rasa penak momen pun ngono wae ya ngono. Sing padha prihatin sok-sok mepet kawitan elok-elok sing ngendang Dik Bari wah Dik Nom bagus gendangane elok iya sing ngegong Mas Narto Dik Yono adikku lanang tunggale Dik Kiwir kuwi aku ya begawe nyangking tas ya segep dan iya yo ana apa ngger awake dhewe iki nyanyi ana ngendi iki ana ing Kutha Sambi nduk iki. Mapan ana daleme ya kuwi nyanipun Ibu Rubiah lho. Ngono ya. Nek nggon ulem Ibu Srimah kok Bu Rubiah.
Dari Mbah Uti dari ku Ibu Rupiah ora Bu Srimah ngono. Wo ya wis padha. Kuwi garwane Suwargi Bapak Sudartono, Bapak Mudin. Wo ngono. Kuwi mbiyen sing ningkahke anak-anakku kuwi sing ningkahke nyanipun Pak Mudin Suwargi. Iya. Kula nek nyambut gawe kene aja ngarep-arep opah. Walah, wong itu opahe penuh enting, Dok. Ya, iki ngene ya, Nduk. Bu Srimah iki anane nimbali awake Petruk tangi saka Dempokan. Ya kuwi kagungan kersa, kagungan punagi. Duk nalika Mbak Yu Siti nggerbini kuwi wis kurang luwih antara wis 20 warsa kurang luwih, Nduk. Ngono. Jaman Ibu Siti nggerbini kuwi nganti pirang-pirang dina, pirang-pirang bengi ora ndang lair. Ya jare wis meh ngantek 3 dina 3 bengi ngantek ndadekake sungkane nyanipun Ibu Srimah kuwi mau Nduk ngono. Biyen ki yo rungene operasi ngono kuwi kok. Ngono. Njen banjur nyanipun Ibu Srimah kagungan pengunek-unek kagungan nadar. Oh, putuku yo ngger. Nek kowe enggak diparingi enggak lair lancar kanthi wilujeng sok nek lair nek gedhe tak tanggapi wayang lho ngono Nduk. Mula nganti teko sepi lagi di luar iki. Wo ngono. Monggo sing dinadari nyanipun Bu Srimah ku ya aja tak tanggapi Mas Wiyono mula ki ya anakku sing marep wayangane apik-apik ya tetep bapak sing kon mayang ngono. Wo ngono. Mula nyanipun Bu Srimah anggone kagungan pengunek-unek bisa udar luar. Wis dina iki lawas aja nganti orang sawiji apa aja nganti ana diomotake manungsa diutang karo dewa ngono. Yo Daryo mangge widodha wilujeng nyanipun Ibu Srimah paringi panjang yuswa awet momong putra wayah nggone kagungan pengunek wis diluari wis mangsa lega penggalihe ngono yo. Ya yen ngono ya muga-muga Gusti ingkang paring gesang tansah ngayomi manjanipun Bu Srimah. Sumrambahipun Kang Putra Mbak Yu kekalih kan wayah ingkang wis dipala kramakake muga-muga bisa antuk wayune jodho tansah mangke widodha wilujeng kabeh ya. Rawat aku ya kowe pancen sandherek muji ya Nduk. Iya. Mula dina iki ayo awake dhewe mung gare suka parisuka nyatane swan rene wiwit awan mau kersane Ibu Srimah didhawing gawake urgen tunggal wis dileksanake awan mau iki saiki bengi gare wayangan seneng-seneng. Iya, wangune pesindhene ana pira? Pesindhene tak itung ya kuwi Jiruk rorok loro patruk Nduk. Wah, dadi ana papan wong edan slamet ya nontone elek ngono to. Aja mbok ana-ana kuwi penitimu. Kowe mesake Mas Slamet kuwi wis meniti nyambi bedhug. Ning ya lumayan entuk tambah 50 karo nek saweran ya tambah 50 lho. Karo penitiliane beda. Ya mula kowe anggere teko mesti goleki beskap, di beskapung, di beskapung. Mergo ya nututi di 50 ku mah lho. Wis ramu jaji tenan kok. Wong dadi yoga kok emit ora duwe malah nggawe kethune putune dienggo kaya ngono. Aja tak gake emit Mas Laman. Yo saiki arep ngicipi iki pesinden sing cedhak lor dhewe urut. Heeh kuwi putuku Nduk Didi Uut. Yo Nduk dicekel mike. Wah. Nggih. Halo. Halo. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek pitembangan dalem Dede Uut. Putrane Pak Suroso. Suroso. Putrane Mbah Gandayana nomor 3. Iki putuku Genduk Uut ki sekolah ana Isi Surakarta bar SMKI wis lulus iki mlebu nang Isi. Wah, muga-muga gendang pinter, gendang kondang, gendang laris, gen cepak judune. Nek pomo entuk Dik Aris jan ya cocok lho. Aning Pak ngincem angger kowe